tak urus meneh iki. Wah, mesakake sing yen nganti ilang mripate jarene nemairu beda. sing kedua kok ya yen nganti ilang mripate. Mripat loro kok ilang kabeh. Oh, kupinge budek lho, budek Pintas kok kleru. wong iki kanggonan salah, lali, apes lan apa? Piye? Dijawab no. Apa? Salah, lali, apes lan Wong kowe ngarani kleru. lah apa? Wong ora tau gatekke menungso kanggonan ino, lali, salah, apes Ya lan. meng kurang ino kok le. Yo tetep ora entuk kok. Arep ino iki dibutuhke. Ino iki apa sih? Ino iki napa? Ora ngerti. Nek ini aku tahu. Mana? Mana? Ini. Kamu ini. Gini Mas saking Pak Dukuh nang Sri mbuh sapa jenenge Paijo mbuh sapa? Ya kurang ajar to kowe. Pak Dukuh nang Sri. Pak Jamal. Hah? Ambuh Pak ra krungu. Jawadi. Oh. Iya, heeh kuwi. Ayo wong kupinge soak ngono kuwi. Lah, Wong Jawadi kok dadi Jamal. Pak Jawadi, non Pak Jamal. Kaya wong budek omong-omongan rubung budek kae lho, no. jangan meh padha meh. Kowe nek ngerti omong Tatin iki dientukke wong budek ngono lucu mesti. Saka nyinden ngendi Tin? Ora udan kok payungan. Blonjo apa Tin? Nganggo ya. Apa kuwi? Tapi wong budek musuh wong budek ki ngono kuwi. Ayo. Jenengku. Wis. Jeneng kula Klali aja lali Ino neno. ali ali Mesti lucu lho nek aku ya sesuk arep suatu tak praktekke kok. Iya. Golek apa? Golek wong budek loro arep tak gawa nang omah. Iya nek pas prei kae. Mangan urung kae. Nganggo ya. Aku ki takon regane. Weh iki wis manak loro. Mesti lucu tenan. Dosa kowe nang ngono kuwi. Ya ora wong tak kon omong-omong tak kei dhuwit kok. Oh. niki sule kula aja dianggep Aja dianggep. apa sih? Ayo ora apa-apa. Sinden nek sinden milenial ya. Soale nek tak jak omongi malah lima semaur gimana? Loh, pentas Jawa kok gimana? Gimana ya? Apa sih? Yo men ketok kemayu. Kemayu ki nek lencir kuning cilik. Lah iki kurang kuning apa Kuwi piye? kemampleng nek semono. Wis nganggo klambi kuning kok ya mesti kurang kuning. Sapele kula mboten melu. Ngopo iki, Mak? Kenapa ya? Aku bayangke wong budek. Sing siji diseneni, kandhane ngeyel. Sing siji mah. Wis tak pangan kabeh kok. Mesti apik iki. Nek ra entuk golek wiyaga loro dikampleng nganti budek. Aja. Ya. Among ati
tansah gondeli kowe saka ngendi jos pokoke kok budek tenan kapok tak antil modar wong aku ki mbayangke dhewe-dhewe kok gawiteno nyambut gawe nek ora mbayangke sing aneh-aneh ngono kuwi kesel ya awake wong wis pirang-pirang sasi iya yen dadi lara gelon sedirinten dalu iki arep tak apalke ngono iya diapalke tak apalke arep tak nggo ratu kembar oh iya napa wong budhek loro kuwi mau wah rungono widalang rungono sing nglakokke jejer ratu kembarno Yai Prabu padha kanthi raja sak pratamu weh ladalah sinten ingkang wantun kaliyan panjenengan wis kuwi sing mumet ora mung dalange penonton mumet kabeh tenan kok nek budek tenan kapok ya ora kok ya tak tekani Pak Sena pun dahar lah aku mau wis metu ngono nek ngono tenan piye emah oh ya sakarepku cangkem elek lah kok elek lho lah kok muni metu lah sok metu ora metu kok omah maksude lah ya metu iki warna-warna lho ah iya metu kok omah ya iso Mae metu apa ketakan kewala nenone ngati-hati hah nganti-hati apa ngati-hati nganti-anti kok ngati-ati iya aku wis madang oh ayo kowe mau aku muni nganti-anti kowe muni piye aku wis madang ya engko bareng ya iki ya wis ora gaduh baleni ya nganti anti besok apa bakal bali yen bali bejo kula ngene lucu iya kula nuwun sami-sami kula nuwun gawe sami-sami ya mangga ngagemo ali ayo iki nadane nek njukuk ora pas hati-hati lho Tin ngagemo ali aliku pamriye aja lali marang aku nenone ya kok nenono tawa permen piye tawa permen nano kowe doyan ora apa kowe doyan permen ora doyan ayo engko aku sing tuku kowe sing ngemut ya delok permene sih sugus sugus ora doyan aku sugus aku weruh dagelan iki pertama olehku guyu kemeklen lho dagelane sapa Mbah Waluh Suwargi sak suwene ndagel ora ana wong guyu mung kuwi ger siji kuwi tok ngerangkul pasangane yuk tak tukoke permen aku sing tuku kowe sing ngemut iya iya mangga
ngagema yo ngagema ali-aliku pamrih ajali marang aku nadyan kula mboten melu menon kawe tuwa ming padha karo ndelok patung KB. Lah apa? Blas ora joget ming. Nek tuntungan kendange le joget piye? Lho ya yo penak kok. Ora usah ndondel-ndondel. Ngagem tak dendak karo mendak sithik. Mbok kene ndene joget. Mbayar piro aku nang joget? Rawane. Apa gah? Ya kita wangun le joget. Ya wangun ayo bojoku penari. Kok bojone lah jenengan penari itu? Penari. Cakil lah. Penari utang. Saru lho cara dalange jijiki yo. Napa? Jijiki. Penari utang. Oh, iki. Lah ya kan? Ayo, krungumu apa? Penari utang ya? Oh, kayak mesti pikirane werna-werna. Lah apa aku? Wes. Aku apa, Jal? Iki nek ora dilondre ndase. Jenengan muni apa? Penarik utang. Lah ya apa? Hai, lho. Lah emangnya aku ngopo? Aku muni jijiki. Lah jijiki ora? Ya ora nek wong utang iki nek debt collector kae narik utang. Lho, kono. Wah, pikir. Lah jenengan ora muni kuwi to? Ora wae ora. Tak kira muni kuwi. Oh, aku sing jenes pikirane. Biasane wong aku ora nganggo kok muni kuwi. Nganggo apa? Utang. Ya, ayo karo joget ora. Ya engko nek wis wayahe joget tak joget. Oh iya, engko dindangdutke. Ya. Dindangdutke balungane. Lho, piyaga cerdas kok goleki balungan daging. Heeh. Ayo pembalung-pembalung ki pikirane cerdas-cerdas sing ming golek balungan. Iya, isin. Iya. Pilihanku mepat biru pamrih mareh sulusnya kang warni yen takkan isi hatiku besuke besar
Bagaimana dijogeti Dik? Mripate ilang kabeh. Tak urus meneh iki. Wah, mesakake sing yen nganti ilang mripate jarene nemairu beda. Sing kedua kok ya yen nganti ilang mripate. Mripat loro kok ilang kabeh. Oh, aku pengen budek. Lho, budek tenan toh? Budek ndasmu kuwi kok. Oh, yang nganti digawa. Pi, kowe krungu apa? Ora krungu ngono sa. Ora krungu, rasa wedi. Heh? Rasa wedi. Kowe krungu apa? Kowe ngapa wedi? Kuwi mripate ya. Mripate ilang kabeh ya. Kok gede karo antuk, gede karo antuk. Rasa wedi meh dipencerengi tatine, engko tak lindungi. Sapa sing dalange modus. Modus dengkulmu kuwi ora. Apa-apa arep. Wong sapa-sapa tok liriki kok. Yen nganti ilang mripate jarene nemairu beda. Yen nganti dienggo wong siji. Lah ya aku wis ngono kuwi. Kowe mau mripat kabeh. Ora ya. Mesakake ora. Lah nembang kok micake wong. Kon muter iki nek ora percaya diputer neh. Ayo ora iso. Ya iso. Diulang kembali bisa. Wah, wis cilaka iya ora apa-apa. Pak Dukun Nangsri getun iki. Lah piye baleke kowe ditu? Ayo balekno nak karepmu kok. Lah ndi wange sing endi? Wis angel goleki. Iya. Yo. Yo nanti. Ya wis. Wis ora omongan aku ndak. Mah lara atiku. Ayo yo iki yo nanti. Tekoke ngono kok nesu. Diteruske lagune. Nah, nek ngono iki rak yo jelas. Ini rak ora kembar. Pilihanku mripat biru sarene. Yo penak iki. Yeah. Terus. Akan isi hatiku. Kok pas to suwe? Ayo pas kok yo. Biasane sono buntute lho. Piye? Biasane sono buntute. Ana ning cendhek. Amin buntut gong tok. Ndeng jeng gong ming ngono tok. Nek iki mau pas sih. Pas. Ayo Pas ben. tek pas gong. Kowe iki wis kok ngomong pas yo protes, ora pas yo protes. Ya wis, sudah ya? Ya, nanti lagi. Nggak mau saya. Wah, gayane ngono basa nggak mau. Iya. Ya ngin-isin ke aku nek neng Jakarta. Iya, bahasa Indonesia terus. Iya. Medun neng res area wis tekan Cikampek kok tuku wedang kok tumbas. Bakule celingak-celinguk, aku terus langsung ndelik. Ndak darani rombong aku to isin aku.